sama elo ya elo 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 sama elo kula nuwun napa pirsa Sindu Harjo desa budaya elo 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 sama elo kaya timun sigarane ayo bangun negarane elo elo ore-ore kabar kucing kula deresane elo elo Rokok kretek kaline sutra kirim potrek lakon-lakon elo Sarkara ana demake ala rondo saatane elo elo Kadu biru getero maju bareng ben merti elo elo Jare lore pati yoso sikile ora rumangsa elo Ikan-ikan ora keklamben duwe ketek ora ketuwen elo Manukara mangan pari durung padha wis nyanyari elo Moyang maying arep rumpung Oh yeah, Oi lagalah, kedho pingit Joko Anom dadung awu. Wis sak petara kanca-kanca ing tlatah gedung pingit anggone makarya olah tetanen wis kaya-kaya ora kurang ing gawe. Amarga kabeh mau wis miturut mituhu marang gawe para punggawa praja. Anggone padha sinau ana ing babagan kagamaan uga wis padha nyenengake. Sing maune akeh para nom-noman sing padha seneng do jejagongan omben-omben kepara ana sawijine salah sawijine uga seneng tumindak kang ora bener ya merga sapa akal ini dhewe nanging kuwi mau aja nganti padha ditiru kanca-kanca kabeh aku saiki seneng lan marem kok. Dina kabeh wis padha tumata nggone padha olah tetanen lan urip ana ing kedumbinge kene. Papan-papan panembahan wis gayeng. Padha kumpul, padha sinau babagan agama. Senajan kuwi to, kowe aja wedi kangelan. Kudu tansah ngupadi ngupaya amrih anggonmu urip saya tentrem lan saya kepenak. Nah, kaya ngono kuwi sing dadekake senenge aku minangka sing tok tuwake ana ing kedupingit kene. Nanging sakliyane kuwi to. Aja mung mapan lan mundur ana ing kedupingit kene. Aku duwe gegayuhan to. Aku kepengin kanca-kanca lan para muda ana ing kedupingit kene bisa duwe monten
luwih penak urip ing tembé mrene. Mula saka kuwi aku pengen ngangsu kawruh lan golek pagawean ana ing Kutagara. Aku titip sak suwene aku lunga jaganen ora ing papan utama aja nganti padha congkrah to. Sapa ngerti besok yen wis ana paringaning Gusti aku iso luwih papan uripku timbang ana ing gedung pingit dene. Aku njaluk pamit to, sing ati-ati lek munjaka kahanan ana ing gedung pingit kene. Ya wis. Aku pamit to. Elo sama elo ya kaya serpet tumpang meja aja kaget aku sing teko elo sama elo ya iwak cucut mlebu ning wuwu wis kepacut oleh sing lembu elo Rasanya hatiku ki seneng, yo was-was. Sakwise Kang Mas mau doro pisuwanan, rasanya hatiku ki kok kuatin. Ora kaya adat sabene Kang Mas mau doro kanggone pisuwanan kok suwe banget. Ning apa yo medho pikiranku saiki sakwise aku ki ngirbini ngandhut putrane Kang Mas Maudoro. Beda kaya mbiyen ditinggal sedelo wae ki rasane atiku ki kok wasran sumelang. Aja-aja kek Kang Mas Maudoro ki mengko ketemu wanita sing luwih ayu tinimbang aku. Terus kepencut aku rak yo cilaka to. Kang Mas, panjenengan nika kraos menapa mboten to? Kok boten pripun to? Lemu niku malah anget kok nggih, Pak. Rasa lemu kasur. Nah, niku lho. nyangking ember kok kiwa tangan ya mas ya lumpuh Tadi seliramu ngarep-ngarep aku. Anjir mesti kemawon toh. Panjenengan menika menapa boten kraos? Rasane ati pancen melang-melang. Menawa pun kakang di arep-arep marang garwane. Kedawipun panjenengan menika langkung remen sak sampunipun kula menika saged ngerbini putra panjenengan. Menawi pisuwanan menika boten sah dangu-dangu ngaten lho. Nek kudune nek nyanyi ngerti. Menawa aku iki salah sawijining merjurit, punggawana ing Majapahit. Kula mangertos. Nanging sakmenika rak panjenengan saged matur to menawa panjenengan menika kagungan garwa ingkang ngendheng kedang anggenipun kondur menika kalangkung cepet ngaten. Ae nyai kudu
kudu ngerti uga dalaran salah satu wijine wong menawa dadi prajurit kudu ngeboti marang negara. Keluarga kudu dikiwake. Kok keluarga kok dikiwake pripun to? Dalaran ngayahi kewajiban. Nek ngoten mbok sampun pindah gawean mawon. Banyak apa kan? Lah nggih mboten salah ngeten dados kaya praja ajeng derep napa pripun Nek dadi desa wis lho yo. Angger mboten kedah ngaten. Lah wong bentang menawi kula sampun nglairke punang jaban bayi panjenengan nyambut damel saben dinten mboten napa-napa. Itu bapakku nek dikemuran piye? Panjenengan menika sing ajeng nemu sinten lho. Lho, ora ing Jagat Raya iki sapa ngerti lho. Ana bocah wadon ning omah ning dhewean. Ngaten ta. Lah iki anika adaane sing nemu niku jenengan mboten kok wong wadon sing nemu jenengan. Kok le gelem timen lho. Panjenengan menika kok Wis kok percaya marang aku. Aku kuwi ning Jagat Raya sing tak kersane wis aku. Aku ora bakal gimbang marang wanita liya nek aku pepet. kok golek pepetan. Karena mepet yo seneng pajak. Ya sampun sakmenika bapakipun panjenengan sampun kunjung. Rasul marang kula menika ayem. Menawi kasandhet panjenengan menika katentrem ngaten lho Kang Mas. Yo jamakku prae kok go bojoan menawa sandingan bakal seneng atine. Ora malah susah. Lajeng wonten ing pisowanan menika wau panjenengan rak mboten kadukanan kok dangu menika. Nek kagungan marang Naso dalem iki ora. Nanging pun kakang kudu duwe kewajiban. Kang kudu ngasta adipati Inggris. Bandar. Panjenengan menika kadhawuhan menika tegesipun perang ngoten. Ayo perang. Kudu ngasta ratu omahe kaki. Panjenengan ugi sadar Kang Mas. Aku salah sawijining prajurit Punggawa Kepatih. Yo kudu kagum. Kok panjenengan kula nggih matur. Menawi sak menika dereng saged jalaran garwa panjenengan menika nembe ngerti kok nggih pedang pados napa sanesipun nek wis sakit to. Tak takon janjane karo piye. Lho, karep kula menika saben dintenipun kula menika panjenengan sanding. Supados ati kula menika tentrem. Lah menawi panjenengan sak mangking kula perang nek tegesipun panjenengan menika tindakan ingkang tanpa winates to. Lah iya. Kondoripun benjang menapa dereng kantenan to. Ora mesti. Lah menika panjenengan nggih saged. Wis aku. Ora jane karepmu iki. Lho Kang Mas, kok kajeng kula menika kepripun? Apa kowe kepengin nalika pisanan awake dhewe iso ketemu apa kepiye? Anjen mesti kemawon panjenengan menika kok mboten apal to kalih garwanipun. Saben-saben kula menika menawi kecaketan kalih panjenengan menika nggih kaos sing manang kula menika kepengin sanget panjenengan menika kados to rikala pisanan kula kaliyan panjenengan kepanggih nika lho. Ya. Aku ngerti sik kok Nggih panjenengan kados dipun lelo-lelo ngaten lho Kang Mas. ngono. Anjen to. Ya. Kakak ngerti. Kok sik mundut garwane Anjing ngaten kok panjenengan iki kok kula tresnani kok mboten presa lho. Aku percaya. Kegarane wong akrami Anjing ngaten menika lho. tutu banda tuturu rupa piye ambung ati pawi tane piye Namun ati kawitane lan yo menika kang bebrayan menika menawi ati kalih saged nyawiji tegesipun anggenipun bebrayan menika badhe pikantuk pangayuman saking Gusti. rupa pisan kena
pisan yen gampang luwe gampang kados piran bani sulindu sak sampunipun kula mirengaken sedaya ketidungan panjenengan Kang Mas. Yen angel ka langkung piye Anji marung kok rasa manut kula menika? tan noti lumbas arto rumangsa marep rasane atiku nur tansah sesandingan marang sultan. Kula kirmen sanget Kang Mas. Lali-lali datan bisa lali siji-sijine ora ana loro meneh. Lah nggih kedah namung setunggal nami garwa kalih menika ora nggih mboten sekeca to. Yo penak. Lho kok penak pripun to? Iso ono rene yo. Kok panjenengan menika ngaten kok. Yo aja nesu to yo kok. Lah nggih nesu kok. Nek umpama kuwi ora iso dibaleni meneh. Dan umpama kuwi ora bakal lakon. Lho, kok nek jaga umpama kok boten bisa kelakon ora kelakon lho umpama kok. Ning umpama. Oh, umpama. Lah iya ora kok. Ning boten saestu lho Kang Mas. Ning kene yo kuwi. Nggih. Saiki percaya ora. Ya kula sampun pitados menawi kok kesenangan panjenengan menika namung kangge kula. Lah cetu. Kok lek cetu niku lho senengane pangandika
panjenengan mesti damel guyu kula lho. Nek kowe ora tak gawe buku minta kasuntrut wae. Ayo kepiye? Injih kula sampun remen sanget menika. Panjenengan wonten dalem kemawon nggih. Ya wis penggakar bakal ngomah bae. Ora bakal nindakake kewajiban. Nek adat sabene nek garwane kondur kuwi diwenehi unjukan kok iki ora iki. Ora. Nggih, kula kesupen. Iya. Kutaken nggih. Lah, iya. Kula badhe nunjuk kopi, susu, teh jahe. Nek susu. Oh, tasih kok. Tasih wonten. Gendro kota limine yang masya nyanda